5, 4, 3, 2, 1. Apa sing salah aku lakoni? Kanca-kanca, ayo isi kolam nganggo bal. Gagasan apik. Ijo, Abang, biru, kuning. Telung, loro, siji, ayo. Telung, loro, siji, ayo. Hiu, kanca-kanca, apa kuwi tenan hiu? aku ora weruh hiu. Deloken, ana ing kono. Jasya, apa kowe ora apa-apa, ora ana hiu? Aku ora apa-apa, mung katon kaya ngono. Oke, kanca-kanca, ayo mlumpat. Aku rasa luwih apik tetep ing kene. Ayo kanca-kanca, ayo lunga. Oke, Alex, ayo lunga. Ayo lunga. Ayo lunga. Bocah-bocah, ojo mlumpat ing kolam. Nyuwun pangapunten, Bapak. Oke bocah-bocah, aku kudu ganti, aku bakal bali. Apa kowe weruh Alex? Ora ono. Ora, ing endi Alex? Ing endi Alex? Alex, apa kowe ana ing kono? Alex, ing endi kowe? Aku wis ngandani Alex supaya ora mlumpat. Mungkin Alex menyang jamban. Mungkin. Iki rencanane kita golek Alex lan kowe tetep ing kene. Apik. Alex, ing endi kowe? Alex, apa kowe ora apa-apa? Kuwi hiu mlayu. Ayo nyekel hiu. Alex, Alex, ing endi kowe? Alex, ing endi kowe? Ayo ngangkat hiu saka kolam. Mrene, hiu kecil. Aku bakal nyekel kowe, hiu cilik. Aku rasa aku wis nyekel hiu. Jasya, tulung. Aku teko. Ayo nelpon kabeh wong kanggo nyekel hiu. Alice, Eva, Bapak mrene. Ayo medeni hiu nakal iki. Ayo lakoni. Mrene, iwak cilik. Ojo kuatir bocah-bocah, aku bakal nyekel. Ayo Bapak. Yay. Ayo gabung karo aku. Aman. Ivan, tangkap. Kowe pengen dolanan? Ehe. Bocah-bocah nganggo topi iki. Kita ora pengen.
Kepiye yen nganggo topi lucu iki? Kita seneng topi. Kedek. Kelinci. Bebek, bebek. Gajah. Aha. Ayo ngapusi bapak bareng-bareng. Yeah. Ayo ndelik. Oh. Bocah-bocah, ana ngendi kowe? Kok sepi, ora ana wong. Ana ngendi bocah-bocahku? Ana ngendi dheweke? Bocah-bocah, deloken iki. Iki opo? Iki omah pompa. Kowe kudu mompa. Aku ora bisa. Aku nyoba dhisik, Maria. Oke. Aku ora bisa. Cah wedok, aku nyoba. Wah, kanca-kanca, deloken apa sing duwe? Aku duwe barang sing luwih nyenengake, deloken. Mandek. Lan sapa sing luwih? Deloken iki sing tak entuk. Ya, kita luwe. Iki dudu pizza asli. Iki pizza palsu ketangkep. Ayo kubur bapak ing pasir. Ya. Ayo lunga. Ora bocah-bocah. Kowe pengen es krim pasir? Dia ya. Tode, es krimmu wis rampung. Matur nuwun, Maria. Sami-sami. Wow! Kekasan. Iki set kanggo tukang bangunan. Ya. Iki opo? Wow. Aku pengen gali. Celoken iki. Aku
Aku nemu sesuatu, kanca konco, tulung aku. Iki sesuatu gede. Wow. Tulung aku, tulung aku. Iki suara apa? Tulung aku, tulung aku. Sopo sing ngomong kuwi? Tulung aku, tulung aku. Iki butuh tulung. Ayo lunga. Tulung aku, tulung aku. Ayo tarik metu, tulung aku. Aku duwe gagasan sing luwih apik. Ups. Kowe ngeng elak. Iki suwe banget. Aku butuh sesuatu sing istimewa, lan aku duwe. Kanca konco, kowe wis siap. Telung, loro, siji dorong. Alex, kowe lagi ngopo ing kono? Aha. Kuwi luwih apik. Ayo dorong maneh. Gagasan. Iki ora obah. Wow. Alex, deloken iki keamanan dhisik. Oke? Wow. Kerja apik, Alex. Tengen, kiwa, melumpat. Rampung. Yay. Wow. Kerja tim gawe impen dadi nyoto.